ngantos mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina wonten ing Datulaya nggih lho piyambak boten mangertos jebul sareng Kakang Prabu Maninten paring pangandikan dalam Wisanggeni Koko Prabu Baladewa boten rena enggalih inggih bawa duna ugi mekaten sajaipun boten perkawis Wisanggeni anggenipun dipun wantuni dening Koko Prabu Maninten ning perkawis anggen kula sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Maninten. Koko Prabu Baladewa miwah babaduna boten cocok tuwin boten matuk miwah boten rujuk nanging dipun ndhem wonten salebeting penggalih kula kinten mekaten. Koko Prabu kados pundi? Yai menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Raka pun Maninten dinten sakmangke kewajiban menapa ingkang dipun sampiraken dhateng kula mboten badhe selak sampun malika perkawis wudu brana picis nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina matur sembah nuwun tanpa pindhan upami mekaten kula borongaken babagan Wisanggeni lan sak anak-anak Pandhawa sanesipun menawi ingkang Raka mboten saged ngrangket Wisanggeni agengipun kula mboten saged mejahi Wisanggeni kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawi kawula sak negaring Ngastina. Nggih, matur sembah nuwun. Mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandhanipun ingkang putrapun Wisanggeni, plalah kula sampun ngantos tinampi pisowan kula wonten negaring Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh, pawan wonten dawuh. Babagan Wisanggeni dipun rampungi dening Kakang Prabu Maninten. Sampeyan sak kurawane jejaga kemawon mbok menawa ingkang ana ingkang marojol saka sela-selaning garu kawula ngestakaken dawuh Dimas Sartomarmo wonten timbalan Budana Kang Padha Seba jenenge Sarsa kundur kedatun kula non paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Sartomarmo. Oh anak Prabu Maninten sampeyan metu saka negara Ngastina lah kok katon kodheng penggalihe katon rengu pasuryan munggir bapa penemban ana dawuhmu apa dinten samangke rumaos nampi kewajiban ingkang mboten enteng saking kadang kula Yai Prabu Duryudana bombonge manah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi minangka dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kalian Nalindra Ngastina sampun kelampahan iya lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken wonten ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung